begini. Karena keluarga sing api kaya ngene. Ma, ayo ngadeg kok lapo sing ngene-ngene barang ae nang mangan kok. Ayo. Mail, jaluk laos ya po, Il. Kate masak eseng-eseng iki lho. Lah wong atasane laos, Mbok Ju. Lapo sampeyan itu telepon bareng kok gak langsung marani nang omah. Halo, opo, Mbok? Main mati le. Ibumu kate njaluk lombok gede iki lho. Mamaku turu. Ojo diteleponi ae, Mbok. HP-ne rusak. Lah butuh apa-apa langsung nang omah. Malah. Ya. Cepet Rek, mail iku lek turu Rek. Enak. Ya apa emane ku ada jopo? Kon tuku maneh po Akbar. Kasar aku wedok. Wis balu ojo nangis. Ayo tak jak mangan golek bakso krikil ayo. Bakso pataku, bakso paping genaran. Ya gak ono balu. Apa maneh? Gak tuwa ah. Sing kurang lega anggap aku. Ojo GR. Delok niki lho. Sandalku ki ijo tak ambek Ratna. Mangkane, nang ngge sandalku delok-delok dhisik. Ya ora pambek. Wados. Akbar wados bar metu bar. Kene enak-enak merenung kisah hidup yang sesedih ini yang akan ditinggalkan oleh keluarga dan anak. Moro-moro ono wedhus teko dengan seimut dan seputih itu. Apa rek? Kurang asin lah? Apa golek saus?